Sengkaripun Ibu Tuwin Bopo Agus Ruhadi kanthi kairing gending Gleo. Sumuga dumateng pangarsa pangarak suwane pinanganten Bopo Ahmad Fauzi kasumangkaaken. Lumantar kula Bopo Sukarno kaliyan Ibu boten wonten raos panundung awis saking rawuhipun kadang besan sak pangobyo. Ingkang wekdal punika putrane Bopo Agus Ruhadi sekalian sak pangobyo ngersakaken kondur tumuju ing Kabupaten Brebes nggih Jawi Ilir Kilen. Jenengan hanya dong palele Gusti mugi tindak sak konduripun ngantos dumugi ing bale wisma sowang-sowang tansah pinayungan rahayu wilujeng nir ing sambekala. Ing kepungkasan saking kula pribadi ing kula pilih salebetipun kula nglaksanakaken sejibahan inggih ngaturaken rantamaning adicara wiwit lekas ngantos dumugi pungkas kathah atur kula ingkang sasar susur tumpangsuh sungsang sari awis saking kirangipun paseserpan kula sugi bisa naon kula ingkang menika dumateng udanipun para pini sepuh ingkang sampun hantu kaping yuswa ingkang ateges sampun pono ing pamawas ewah lebda ing pitutur saking diri pribadi kula nyuwun agunging samudra pangaksami ugi boten kata lumen ngaturaken gunging panuwun dumateng para kadang werda mudha salebur wonten lingkungan RT 3 RW 8 Sipenggung Kelurahan Susukan Kecamatan Ungaran Timur kalebet wewenang Kabupaten Semarang ingkang sampun kesahaja guyuh pengabektanipun Bopo Sukasno ngagungan dikersa mugi-mugi Gusti Allah ingkang saged paring piwales dumateng panjenengan sami lan ugi ngaturaken dumateng pun grup Campur Sari Jangkep Sahita ingkang wijil saking Kabupaten Sukoharjo Makmur ingkang sampun damel regenging swasana dumateng putripun Roko Mas ingkang hangasta nututi dua putri sang sistem wonten sedaya ingkang rawuh ingkang sampun paring pangudaya anggenipun wonten acara wonten sampika saged kancar lancar boten wonten alangan supaya lestari cecek santosa mujo pinangka putane atur hayu widayan mugia rahayu ingkang sinarine bangsa saking kula pribadi asul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten salajengipun kula aturaken panjenenganipun Roko Mas Ringgo monggo. Ideologi
Siaka prakanca makarti aluriku kaya pratanggawi daswara wadine campur sari sahita sayati sanalangan sani ojo Winantu sagunging karayon kawilujengan kabegjan bakar harjan wilasane Gusti Kamurban kawasa muga kasarana katumanduk para lenggah para tamu kakung luwah putra. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng siang pinanggihan kala sak kanca paguyuban campur sari sahitna mijil saking laladan jonggolan Ponomaren Tawangsari Sukoharjo makmur. Ngabiyantara pisuwan tepi dawuh saking keparang gati kangge hormatan Bapak Sukasno sekalian Ibu Sumani ingkang pidalem wonten ing laladan Sipenggung RT 3 RW 8 Susukan Kecamatan Ungaran Timur Kabupaten Semarang. Nggih kepareng monggo tasakuran pambayanging pinanganten saribit pun Mas Bagus Anggit Ribowo SP. Sebodo nganti Kusumani Ngayurara Wiwit Mulyanah SH putra pawesti saking janipun Bapak Agus Rohadi sekalian Ibu Sudirah ingkang pidalem saking laladan Duko Tengah RT 3 RW sekawan Ketanggungan Kabupaten Brebes. Monggo piswanipun para kadang-kadang sahitna campur sari sepisan derek suka donga pamuji katur ingkang kepareng hamengku gati monggo tasakuran pambayanging pinanganten saribit pinaringana kawilujengan katentreman bagya mulya ngantos paripurna boten-boten aleket sawiji punapa. Suka derek kakudangan pinanganten sekalian suka lumaraping bebrayan agung tertamtu pinaringana kawilujengan kawastanan dadya keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Para lenggah, para tamu kakung miwah putri, para kanca-kanca sahitna campur sari, nyawiji dua putri audiosan. Ngembani wis saking kepareng hamengku gati kasuwun caos panglipur saha miyak sepining swasana. Kunjuk para priagung tamu kasuwun lenggah kanthi suka sekeca sinambi ngrabi pasugatan kang katur cumawis uga kepareng General Agung saking kepareng hamengku gati Bapak Sukasno sekalian Ibu Sumani sinengkuyung warga ageng wonten ing laladan Sipenggung Susukan Ungaran Timur Kabupaten Semarang. Piswanipun sahitna campur sari nganti wonten ing Triwidwati Sasriwati lir gumanti setunggal boko sawiji marak sowan. Kala tepungaken urut saking sisih kiwa piswanipun Mbak Tini Manyul ingkang bidalem saking laladan Kutha Klaten bersinar. Yenak ngabiyantara sing nyawiji jumeneng sowan katur para priagung tamu suka engke kepareng lenggahan. Kalajengaken menggah piswanipun ingkang kekalih piswanipun Mbak Kristin ingkang bidalem saking laladan Karangdawa ugi Kutha Klaten. Kasubul ingkang ketiga piswanipun Prastiwi ingkang bidalem ugi saking tlatah Kutha Karangdawa Kutha Klaten. Ya ngadekanana para lenggah para tamu kakung miwah putri sadarum kasul lenggah kanthi suka mardu mardikaning panggalih. Song caos panglipur nyawiji para kadang sahitna campur sari. Pangalebono miwah panyarwe kala sumanggaken wilujeng siang wilujeng sekolah legahan sinaringan para kadang-kadang sahitna campur sari. Semoga nuwun matur nuwun.
muga tansah tentrem atiku dadi tentrem amulake trokan kanjeng mari kangen ulat sira netra tajem tajam rina salam hangat mreng temen-temenannya muga-muga tansah tetep sayatan dewas paten kebaran luwes aten tansah dinakan bagyo moyo atuhin suker sakit jenakat pamong mitra pinujang siaga hargai rezeki kang halal akan kaget ineningan anggaran kanibah Suka nyawiji pambuka para kadang Saidna senaringan dua putri audio sound iki ya protokole kondang Mas Slamet. Nggih. Nggo suwun berkahipun. Ya. Ya nak, Nggih. nyawiji para kanca-kanca Saidna ya Dan. Nggih, monggo. Pamintaku temanten kekalih tertamtu Mas Anggit kalian Mbak Wiwi. Foto. Video Mas e. Dipordio. Kratok tenan. Oleh ora ngerti kok ya. Biasane nganggo ngono kae kok cilik. Atut runtut tansah ora runtungan ing sarina sawah ngene Pak Kasno wingi ra kondur nang Demangan ya no. Wah, Demangan panen iwak lek. Wah, kaline disat kok ya. Kaline disat. Umar kae nganti go kresek tok tang kresek kok, Bro. Apa to iki? Iwak. Iwak kali lho. Oh, oke iki ya dikeki kok kono kek. Iya kono. Iwak entah mateng. Mantap, Mas. Pindha mimilan mintuna ayo bareng nimasan tepi wajib situasi bebrayan biasa le, ratu tong ngenek-ngenek nih. Yo, Jawi Cipang lho. Kowe iki yo ngopo? Musike mau kaya Penyanyi karo musik iki kaya menyatu kaya nak krungu tik-tik yo ngene-ngene. Heeh. Krungu dhisik glek-glek yo ngene. Yo, nyuwagaken panglipur para tamu, warga ageng saking Brebes lenggah kanthi suka sekeca Sahidna. aku kang setya satu Iya. ngerti saiki Ono menyang ono. Kalau. Iya. Abur sumona Andiko pangayomanku Langit badanku wis nyata
Ande wong ora duwe Tanda yakti wong kowe sing ora marai lah yo iki sing ngomong rawuh ki sedaya ya seniman. Nggih. Ibu-ibu kene mau ya nirokke lho nek lagi pambuka. Lanjut. Oh, Pinter-pinter ya, Mas. pinter-pinter nyanyi kabeh. Ingkang menika lho. Ingkang pundi? Oh, nggih. Ibu sinten menika, Bu? Kalian Bu sinten? Bu Sita. Bu Sita. Oh, Bu Sita. Mugi lestari ya Mugi antuk berkahing witi anti kembang tansah Sahitnan dua putri audiosan Sonyawiji para tamu suka lelegan kanthi skeca sinambi saka ngrapi sekota kang katur kemawis katuraken mugi dadosna sukara nang panggalih Sahitna campur sari yo Turi putra tanda yakti pasaksene rika wong kowe sing ora marai halo halo Mugi lestari ya kono kae kok rame banget ki dodolan apa to, Mas? pasar kok kayak Oh, pasar. pasar Kok dadi mau kok aku ora mbok jak nang pasar sik to, Mas? piye Mau aku ora mbok dadi jak. tri nang kono karo sing digawe ku yo ngisini-sini disugus Oh. madang Kok mau pasar snack lokal. apa butuhmu wis dituruti karo di sembadani kok Oh, lagi. kayak khusus tamu Oh, ngaten. kene ku nang kene lepas Ada yang musafir. oh, wis aku mau sabar dongane karo penanganten mandi kok ndone Pak Ustad mau sepisan jare kuncine sukses kuwi buka rezeki Nggih. beling iki Beling. Mbak Sita beling Mbak Sita Nomor 3. hobi Ayo. Hobi kuwi ora hobi, Mas. lha apa Kesukaan. padha ya terus kena Mugi antuk Iya. berkahing witi ati kembang tansah limpah Iya.
winge atrangan elokna elokan dendang tak dendang tak dendang tak dendang Pipung sedang Semarang tung tung dang tung tung dang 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 dang. Oh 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 oh. Iya. Was kabungkur atiku kang kuwur mekar mangkung sumpengku mawar kang kuning kang bedhek pinggir lagu dadi sarana tandane moyo angkene rasane kang lagi mati tanggurane marep tansah gawe sungsem moga-moga terus grembaka sateruse atiku kang kuwur mekar la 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 sumpengku mawar kang kuning kang bedhek ing pinggir telaga dadi sarana tandane moyo angkene rasane kang lagi mati tanggurane marep tansah gawe sungsem moga-moga terus grembaka sateruse kasumegaken pitine manyul kasulegan kaduska paradene pisanipun Mbak Kristin ingkang bidalem saking Karangdawa Kuno Klaten Nyawiji panglipur Gojopro kandhang tamu sekolah lekehan Sahita Dua Putri Audio Sound kene nduk Cahayu nyambut gawe piye wah kumayu lho kon yo jokne ditike sing anyar kredit ora nek kredit hati-hati juwel kok oh lah iya bocah itu ayo Cao Sotya Mbak Sita boleh bergoyang dong istimewa untuk anda semuanya Sahita Yo, so Mbak Sita, halo, boleh joget dong. Ele
Yuk. Kang manis madu dasar bagus parasmu kang tanpa layu kang mas sesotyane ngati ummu liko kang sawiji Istimewa toh. Yuk ya. So, ya. Sekat. Oh ya. Oke, terima kasih Mbak Sita ngerjakan Sultan Bang Sutya bersama di Ayu Christine dari Kota Karangdawa spesial. Goyang dong, keluarga Brebes Mas Imam, juga spesial tamu dengan berbahagia. Ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti memadu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Tiada terkira itu segala-galanya. Oh tiada terkira itu segala-galanya. Oh tiada terkira itu segala-galanya. Sahidna bergoyang bro. Yeay. Istimewa pada semuanya. Iya.
gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau memuju Ketika ku meracun, ku rindu bagaimana engkau mengasihi. ketika ku bersedih. Aku tak Goyang mau le, iha. kembali Sahitna padamu Indonesia. kasih. Dua putri. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih, penuh rasa rindu di hati. Oh tiada terkira itu segala-galanya. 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 Istimewa. Ungaran bergoyang ser. La iha. La. Ku rindu gayamu ketika bercanda, tawa lepas renyah ceria. Ku rindu gayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau memuju Ketika ku meracun, ku rindu bagaimana engkau mengasihi. ketika ku bersedih. Aku tak mau Kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Lama sudah ku menanti, menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira Itu segala-galanya. Oh tiada terkira itu segala-galanya. segala-galanya. Oh tiada terkira itu segala-galanya. Segala-galanya. Oh tiada terkira itu Segala-galanya. Oke, terima kasih satu Sampun, permintaan Mas. saking Mas Imam, Mas Imam. juga keluarga saking Besan Sutresno, keluarga dari Kota Brebes.